qadiyatu akli lahmil jazur. Ya, permasalahannya mangan daging unta fil hadis. Ama qaulu Rasulullah napa dawe Rasulullah mana tay sabano iku akal mangan man lahma jazurin ing daginge unta. Fale tawadhu mau bice wuduman. Faqatila mau ngawurno pangene ina sabab dzalik. Sini sebabnya kaulin Nabi man akala lahma jazurin fale tawadhu. Iku anawa bisunai Nabi karena ikono Nabi iku fi majlis iku ing dalam majlis ma'a jumlah dan beserta kelompok jumlah min ashabi sangka sahabat Nabi wa akalu lan mangan sapa jumlah ahmad jazurin yang daging unta wa fi asna'il majlis lan ing dalam tengah-tengah majlis kharajat meturi kono pontut min ahadil hadirin sang sajine sang hadir. Kala mahana mangko semasane teko mangsa apa waktu salat. Kala mangko ngendika Nabi alaihi kayatasi Nabi wa alaihi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane ngene, man akala lahma jazurin falyatawaddo. Hatta la yurafa sehingga ora dikawroi man sapa wong kharajat kang metu min saman arifu pontut. Apa mongko jumeneng sapa jumlah mang so ashab wa tadaulan udu ashab wa fi maning dalam ashab manutai wong harajat kang metu min saman arif wa pontut min wiri aya arifahu sang tanpa ento ngerti hu ing man harajat min du arif sapa ahadun wa za ikilah min wari ayat arifahu ahadun mang iku min lutfi Rasulullah iku sing parasane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam parasane Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dadi ku hanya apa man akalalah mal pinggir pada tawadhu iki ora kok bertujuan bahwa wong sing hakikate mangan daging unta iku wajib wudu iku enggak. Iki mergo iki untuk nutupi ben ora diketahui sapa sing ngentut. Ben nalika iku padha mangan daging unta, sambangan iki wudu kabeh wis wudu kabeh mangan unta mang wudu kabeh. Ben apa? Ben ora diketahui sing ngentut mang sapa nek wudu kabeh. Mergo engko nek ora ngono kok konangan sing ngentut. Nek kok dadak ana sing ngentut, dadak ana sing wudu katakan. Ora batal lah iki Nabi diperintah karena perintah wudu kabeh. Maka nek ora ngono Nabi ra ngendika ngono kok ana wong sing wudu. Maka berarti nek wudu iku kok konangan nek dene mah ngentut sehingga dia malu konangan nek dia ngentut. Walau syaka lamun ragu iku apa iki alasane Syafi'iyah, tapi madhab-madhab yang lain sing mengatakan wajib wudu ya alasannya ora itu, memang itu hakikat wajib wudu. Namun berarti ngono. Walau syaka lamun ragu sapa man fi hurujirihin yang dalam metun entot min sama man fal asri ku adamu ora ana huruj. Pasyaku mangkau daerah kulayu asiri kurang lebih 3 pasyak kurang lebih tetap bisa diwudu batal. Ila ida sami akasan kane kerumunan sautan yang suara mentot au syamma utawa ngambuman raihatan ing kandan entot waqat yahdu sulan terkadang anyal toko indal insan onesan musuh irtifakun apa jatuh dalam lingkaran sing sulit untuk keluar dari lingkaran yang sulit. Irtibakon apa masalah sing rumit, masalah sing
sulit untuk lepas dari permasalahan ketika dia sudah jatuh dari masalah. Fil jihazil hadmi yang dalam perangkat pencernaan wa harakatin lan gerakan kasiratin kang akeh wa yahusulan ngrasa insan bidawa fi aklan pira-pira pendorong wa dawa fi utai pira-pira pendorong hadhi kelata dawa fi kotla tangfudu iku terkadang ora tembus apa dawa fi ilal kharis maring jaba kalau yang takidu mengkora rusak apa wudu inama hiya anusinal taida fa wazatan iku pira-pira biogas jadi apa perangkat pencernaan itu kadang-kadang apa merasa munggah nunggone wetenge Pak iku kaya apa ana tekanan udara ana dawa lah ketika dawa memang ora keluar nunggone silet ora metu sang joko iku ora batal wudu iku hanya biogas ketai iku ana biogas ya ana keluke ana uape sehingga kadang-kadang weteng iki kerasa munjuk, kerasa tertekan kaya ana udara yang keluar. Kaya tapi keluarnya nang jero. Selama ora metu sangka al-kharij ora metu nang silat ora batal wudu. Kalau haram alaman ing atase wong intaqada kang rusak wudu apa wudune man arba'atu asya apa sing haram papat pira-pira suci sing ngersakno sapa musannaf ayat kalam yang cara musannaf alama yang atase barang ya haram kang haram apa ma alal muqtis ing atase hadas wal hadasu ta hadas gunaan kono rono hadasan asghar fi hadas cilik atas asari kemamparan al-jabah kang wajib apa mal wudu aing wudu wasanan atas akbar kang gede atas akbar kemamparan al-jabah kang wajib apa mal wudu aing adus taima al-jabah wudu wal janabatu wal haidhu wal nifasu wal muhtisu kau tayang hatasan aswaran wal hatas aswara kang cilik tahrum aku haram aling atas muktis apa hasil arba'ah tu ikilah perkara papat al asya'u kang siji ala tidak kara kang itu dari latih sabal musnah waya te arba asya' iku as-salatu wa tawaf wa masul musab wa hamlan wa musab wa itu nang li muhtisan bagi yang sing hadas hamlul musab apa wa an ma'a mata'in sertani barang dikosil mata kan nejo bawa barang abikasina atau kan nejo mata lan musaf ma'an barang orang kan lagi nak nejo musafah wakad yataru lah terkadang terdesak sapa al-muslimu ilah hamil musaf maring gawa kitab Quran wa tay muslim iku ala ghairi taharat dan pengatasi ora suci kahofi kaya nawatirone muslim aling atase musaf min kafirin sangka diambil kafir amin ukufi utawa ngawatirno sangka teplai musaf binajasa dan dalam najis saya itu sangka nang lau kafi muslim dari kabung kono hamlu li ingkodi krono ngelambat musaf sangka najis nang wakot palang kesobazim sayan ulama dan murad jasine kang dikarep nabi palikan dari Allah Rabbana la yamassu radama ing musaf sapa ilal mutahharun dari yang sinsai nahu mutahharun ikal muslimun wakilah al malaikat itu malaikat hamlul musaf go musaf li ta'alum untuk belajar orang ucap sahabatul ulama salasin ulama al muhasirin kang modern fi hadisin ing dalam pembicaraan anit talibat sangka pacar putri alati yatorina yang terdesak sapa alati talibat ilah hamil musaf maring gua musaf litirasat untuk
belajar wa hunna utai talibat haidatun iku had. Ndikane ngene inna sunna kelakuan iku juzu wenang lahuna bagi talibat zalika apa mengkono hamil musab. Misatilan hale dalil di kalib nitemia. Waladhi takal ya dalil kang bertara ba'aladhi likitini hasan iku anna talibata iku sini pelajar putri idza stata'at iku nalikane mampu talibah antasa'ina minta bantuan talibah biman kelawan uang. Dia kan utaiman iku tahiratun suci min zamilatia sang kancane talibah. Ditahmila supaya nggawa sapa man la untuk talibah al-musafa'in. Mushaf faltaf al-mangko bisa agawe sapa talibah mang. Watakun lan ana qiraatu apa macane talibah iku biniatu ta'allum iku kelawan niat belajar. Ya ana krana sine kakon iku lae zurawanang laha kedune talibah al-haidah mang hamlu apa mushaf. Wala alal alim lan alim al-madhkur juga alim ahadul ulama al-mu'asirin mang yang mengatakan bahwa watun had iso nggawa mushaf gitu loh, nggawa karo maca ini nggawa iku iso cara ahadul ulama al-mu'asirin nek maca biniati ta'lam ora masalah bagi haid mah cuma iki nggawa ana sing ana nggawa mushaf bagi haid tapi sing apik ya minta bantuan solusine ya minta bantuan kancane ngomong gawe mushaf dene sing maca itu haid ora apa-apa dene ta'alum iku ahadai ngalap sapa alim madhkur fi qari zahiriyah kelawan qala ulama zahir alladzina kayu jawizina kang menangno alladzina zahiriyah zalika imkono hamil mushaf lil haid muta'awilina halina awili kaulau inka Allah ta'ala rupani al-mutahharun ja'annahum kan sinan mutahharun itu al-muslimun awil malaikah wafi zilal Qur'an aning dalam kitab zilal Qur'an disebut tahqiqun utawi nyatakna masalah takutna masalah dengan dalil wa fahman lan kefahaman ajiban yang mengherankan namun takjubkan wa fahman dan kefahaman ajiban yang mentakjubkan di sana yang tinggal hiburan Allah dipaham hiburan isi nasi dalil yang orang kuat tinggal penghibur tinggal seseneng dalil walaupun dalil orang kuat biadal masalah yang dalam istilah bidang permasalahan biadal masalah yang dalam istilah tempat masuk masalah dalam masalah yang dalam tempat masuk masalah watan had besar. Wajul akwal mengkau tay kelakal wa amsal walam kira-kira badan hadil amsal mengarani watan had kenonggo mushaf tahmilu iku nyonggo wajul akwal hadis talibata ini kelah wajar putri bisa dihamil mushaf ing dalam wenang mushaf ya tay talibah iku haidun walakin isma wali biatul fuqaha tapi nyai sepakate aprakata fuqaha iku yang nang nyegah apa isma haid haid nidalik sama mengkono hamil mushaf hukmu hamli ma hukumnya gua barang ketiba kasih tulis roman Al-Quran ditarik untuk ngalap berkah wa hurmatu hamil mushaf utai haramin gua mushaf tasna liku mengkuwa hurma al-mushafa yang kitab Quran al-ba'adun atau sebagian minta mushaf walau warakatan senajan iku sak kertas ilama kecuali Quran kutiba kang ditulis awama biniat ditabar kelawan niat ngalap berkah wal hizbulan niat untuk nyoko jimat itu bawae kata naim kaya pira-pira raja jimat wal hizbulan untuk joko bawa
Katama ing gawe pira-pira raja jimat. Ana sing ya dizuna hamlu apa nggawa mushaf. Kita baruk. Hamlu apa nggawa maku 3. Hamlu apa nggawa maku 3 bina kita baruk. Wana disawal masjid sebagai hadas. Wa kadzalika lan kaya mengkono maku 3 bina kita baruk. Al-Musafu kita Quran al-Zahara yang nampak. Wa alladhi hadisan ing dalam masa sekarang yang anyar fi hajmin sahirin dalam bentuk sing cilik dan kelawan banget ditabaruk untuk ngalap berkah Quran sambul apa walaupun hadas itu tujuannya untuk tabaruk kalau kira orang untuk diwaca kaya itu mengatakan hamlu apa nggawa musaf ala zara hadisan di hajmin sawirin dan biduni ta'ala kelatan konstitusi wa fi ahdi sultan lan yang dalam masa Raja Abdul Hamid Khan Raja Utsmaniyah karena ana sapa kula wahidin saben-saben siji minat tugas sama pira-pira perwira tentara al-Atraki kang Turki ya miliku gawa sapa wahid mau sertane wahid mushafan sawiran ing kitab Quran cilik sambul Quran sambul dikuati imani kurang kuate imani juga silah wa zakarat lan nyebut apa ba'du kutub tawar tarikh apa sebagian kitab sejarah al-hadis yang modern nutur anna Anwar Basa sini Anwar Basa Ta'arada iku berhadapan Anwar Basar kau untuk dibunuh marotani dengan 2 kali. Bahkan mengko ono arasas apa timah turu yusifu iku makanani rasas al-musafa ing kitab Quran alladzi yahmilu kang gawa sapa Anwar Basar ing ladzi mushaf sapile iku sambel walam yusab lan ora di musibah ora dipekenani sapa Anwar Basa wis Anwar Basa bisa maka nang kono apa mushaf sawir kadiri kaya tameng klambi kere kadiri kaya klambi kere kadiri kaya klambi kere alladzi yaqi yang melindungi apa ladzi tidak ing Anwar Basa minarasas dari guru timah wa amal mu'jam al-mufahris ana penutai kamus sing berdaftar isi kamusnya daftar isi li al-fadhil Quran Bina lafadil Quran al-izhara yang nampak apa lazim mu'jam hadisan yang dalam masa sekarang pada syakka mangko iku ora ana keraguan ana wis pilih mu'jamul mufaris iku tubiah dicetak apa mu'jamul mufaris ya aku supaya ana mu'jam iku marjian nggo rujukan goleki ayat-ayate nggo rujukan nggo balenan nggo goleki ayat lalu kira tujuane ora untuk dibaca Wasidulanya nangsan anak hamla misinin gawa mu'jamil mufaris Rimuktis bagi yang atas juga izin iku wenang Waloribu tawi sing aneh Iku analadzi kusina wang akhraj kang atana aladzi hadal mu'jama yang telah kitab kamus mufaris lafari Quran ma Iku mustasyrikun almaniyun Iku wong orientalis sing bangsa Jerman baru muslimin kang ora Islam. Wajar takal sapa Syekh Muhammad Fuad Abdul Baqi wa naqala lan mindah Muhammad Fuad kalam al-Almani ing omongan Jerman dipindah ilal Arabiyah diterjemahkan bahasa Arab artinya karangane wong orientalis. Wa kharaj jalan ngetokno al-Fuad Muhammad Fuad lana marang kita hazal mu'tamal mufaris ing kalam mu'tamal mufaris Kadzalika iku yang mengkono mu'jamul mufaris al-fadhil Quran
ahadits Rasulullah utai kira-kira hadis Rasulullah SAW. Warasuha mongko gawe daftar isi sopo mustasyrikun ma ing ahadis wa khadamun lan layani mustasyrikun maing kita khidmatan jalilatan kelawan wadin sing agung walajna utawi lajna tim penyusun mufaharos li ahadi Rasulullah Kuliah sekalian lajna iku min wiril muslimin itu dari orang-orang non-muslim. Wala utawi kelah kuliah min wiril muslimin iku mimma isahim karena isabu yang disesalkan opalau mali anal lafrat kronosine kang di wajibna iku ayaku iku ento melakukan di kelawan di kelawan gawe mukjam di kelawan gawe mukjam sapa hadun wong siji minasang kita wong Islam nahnu ya kita al-muslimina bertentana ing wong Islam hadun sapa wong siji minasang kita nahnu ya kita al-muslimina bertentana ing wong Islam sini kok ilmunya Islam ya sehingga wong Islam justru sehingga malah orientalis hukum hamil musaf hukumnya gawa musaf al-musajjal kang dicatatno alal asrita ing atase kaset kang dicatatno Zara nampak hadisan ing dalam masa sekarang fil aswaki ing dalam biro-biro pasar asritotun apa biro-biro kaset asritotu tasilin apa biro-biro kaset sing mencatat musajaran kang dicatat ya ing dalam asrita Al-Quranul Karim apa Quran kang mulia bi asmali kang semulane Quran ya takawanu dadi ana al-mushaf apa Quran iku min isrina iku sangka 20 apane sariton kasete tapi kan kira-kira fal hukmu hadzal mushaf mongko nata sai hukume kelas Quran iku Quran sing gene kaset nang iku ka hukmul mushaf iku hukum Quran al-maktubi kang ditulis alati utai pendapat orang kang berpendapat insan iku ana tasila itu sini nyatetna ala syarat ngatasi kaset ya suruh hasil apa tasil di ahrufan lawan biro-biro huruf mangkusaten kang diukir tasil itu kang tetap apa ahruf ala syarat ngatasi kaset wala jalan ngatasi kela tasil wala jalan ngatasi kela tasil ya suruh di ahrufan mangkusat Masa aku mongko bakal ana kula kudune syarat nang hukmul mushaf apa hukume kitab Quran kaset Quran mah padha karo mushaf cuma ora kena berarti mesti waqat qamat lan jumlah sahabatul jamiah sahabat sebagian organisasi di Misra yang dalam Mesir kita siri hadal mushaf lawan nyatetna istilah Quran dikiraat dan lawan watan Jawa daten kang dibagusna waswatan lan pura-pura suara jamiraten kang bagus dicatetna ala ustuana den ngatasé piringan hitam ngatasi piringan hitam khosatan kang khusus wala asyrata kaset lan ing ngatasé pira-pira pitae kaset asrita pita memang asrita pita ala asrita kaset lan ing ngatasé pira-pira pitae kaset pita kaset pitae sing isine insyaallah wala asrita kaset lan ing ngatasé pira-pira pitae kaset Patusan malang diarani apa
asrita mang musafan musaf. Pada kitulan tekor mayasan analau ini kaset Quran hukum musaf apa hukum musaf. Jadi orang kan nomor bisnis. Walau hal saya kamu hati-hati di muslim ku ayah tahu kita hati-hati sama muslim. Hati-hati ini kanti kaset mas yang musaf. Itu dimaliak no orang kan ditemek dari muslim. Maka mongko ketika dikatakan apa ini? Ini tasila sunne nyatetno lewat kita kaset no. Nyatetno Quran pun kita kaset. Hadza ka tasil inama huwa iku sinantai tasil iku soda. Iku kumandangnya suara. Kumandang suara. Sebare kumandang suara wakot sucira lan di catet napa apa si mushaf wakot sucira lan dicatat napa mushaf menjadi asri tamang disama untuk didengarkan lalu qira'a tidak untuk dibaca. Innahu fi'lan sada jawabannya bi innahu fi'lan sada innahu sunne kaset fi'lan secara nyata itu soda itu kumandangnya suara itu berarti untuk didengarkan tidak untuk qiraah. Walakin tapi kita lawan nazarna itu ketika melihat kita ilal qasdi maring tujuan al-azani sangka azan hakikatan secara kenyataan alisa apa tora ono apa si al-qasim al-azan si al-qasim al-ilama yang memberitahu wakat hasalan teman-teman hasil apa iklam di kelawan azan al-kaset wakat hasalan hasil apa iklam di kelawan azan al-kaset. Walakin lawan nazarna iki ana keiskalan. Saiki apa kita kaset nang dianggap kaya mushaf. Iku berarti apa? Nah azan piye? Azan lewat kaset apa ya cukup? Jadi bagus senang iki. Kalau kita memandang tujuannya azan itu iklam, itu berarti azan lewat kaset cukup. Waliba'jul fuqaha Kami kutini sebagian fuqaha akwal dan utai pro-pro ku abiru kamu kapna akwal an aro'ihim dari pendapatnya. Ba'jul fuqaha wa mafayin dan kefahaman ba'jul fuqaha walai salah norama iku minat doruri sesuatu sing bangsa keharusan kau dulu apa terima arok wa mafahim kakalin kaya ucapan ba'jul fuqaha lain adalah laman memandang sapa insanun nunsa ila surat imra'atin maring gambarane wong wedok imra'atin dalam kota. Baik itu mengkawan nang lau bagi insan anadru apa ningali ilaih maring imra'ah ila wong wedok lewat kota kena liana karena sini mar'ah saya sati kurang sama mar'ah iku al-mar'atal hakikiyata iku wong wedok sing bangsa nyata halati yang dulu kang ningali sapa insan ila maring sati mar'ah inama yang dulu ang sing ningali insan ila surah maring gambaran fil mir'ah dalam kota hatta walau kanat sehingga senajan ono sama mar'ah ariatan iku udo kena nak dulu lewat foto juga disawab masalah langsung hanya hikayah
Maka itu hikaya al-haki la yuhaki. Hikaya la yuhaki. Latu haki. Kami sudah jauh kalam engkau tais pada kila omongan fi kutem dan sudah jauh kalam nadri mutayan angan. Wa minasak di lan bagian dari kesulitan ala nasi ngatasi hati. Wa minasak di lan itu hanya sulit ala nasi. Takop dulu, takop dulu utai nompo azal kalam. Rasa ditompoi. Kalau itu, bicara bagusan tadi. Al-Uslu Yata kalamu bicara soal musnaf al-ana al-Usli sama atas. Kalau zakar telah menguturin selakum fitur silmadi yang dalam pelajaran yang lewat. Anal Islam yang sini Islam ya khusus orang Islam ala nazar yang atas sebu bersih di antara ia kelam berperlawanan dofa. Peminat sang geng anwa dofa lutu utai usulan atas. Waktu takut malah dengan al-kalam ngomong bicara no al itu sudah suah mulu kembali kulit lalu ikutin gang sisi minal wudu iwal wisi mujizat dan kira-kira kalau saya majid wudu sama tarif usia nonton matahari definisi atas minahai seluah meski telu wafasian mengkaututin dalam luwa husila utawi tahu huslan bisa mil ain wa huslan bisa dia kan alfa'an wa qala ketika sahabat luwa inal fathah sini kata rasul iku afdalu minad dhammi wal asyar taikawi kuncara iku bima dhammi ya kalam dhamai win Pemana dengan usul watan kuasa ala namili wasala saubau nilai no sokoman saubau sesuatu mati makna asal nganggo arti nilai noman aling atas saub alma ingkaj wa matari furusia anak saya pelanggaran atas besar ilhawa mengkayu saya usriku saya lanul ma'iku milihnya kanyu ala semil badan diniatin maksusat dan diasbabin nanu berapa sebab maksusat dan kamu bentak no walau itafaru lan orat sepura fi dalam usul naqsyu sayin apa kurangi sisi minal badan itu bahasa kabeh apa no hatta lihyati sehingga singgat al-kasifati kang tebal. Faisi mengawasi wasu apa basilih ya. Padahal kalau saya mengkono lain tafaru nafsu saya, itu dia analis lain kerana sunne atas. Baik saya kerana usul itu paludu. Paludu itu ya takaror itu ulawali wudu saya iman dalam ramanya. Orang takaror kadang ulawali wudu. Suami dalam satu hari hamsa dan 5 kali biasa di salat dan hilangan itu salat al-makrudah yang diharga nah ini malu suami sini teatus layak takarari para-para usul daiman dalam selamanya lihat karena orang layak takarar layak takarar ratus pura dalam usul naksu saya apa kurangnya sisi menal badan sampai siwa sa'ar sa'alian rambut Aladina kata kantu kalau bisa arca hilalan dalam jeruk motor yang yadhar dalam ora pertelo minggu songkong cahil aimang syawno posisi pada orang mengolah pertelo apa sekmang wajabah mongko wajib waslu zahir apa baswi
jabane an sing ana rambute. Amma tasiru syaril mar'a ana penutai gelung rambute wong wedok. Ingkana ana palma iku hasil temeka apa ilata hidup fa'il maring jerone turunan. Ala isi mengrasil halu apa mudari fa'il. Wa ilame salam ora sampai apa ma ilata hidup fa'il. Ala isi mengrasil halu apa mudari fa'il. Lakin lana tasini bukan kita kalau nutekol rupanya inna husune tadfir yufalus purapa anu tadfir syaril mar'ah wa kadang kono yufafi madhabi fi hanifah wa kadang kaya mengkono lama kaulun inna lama iki di syafi'iyah di madhabi fi hanifah yang dalam madhabi hanifah musibat tulusli wajib berarti kalau usul apa itu di sitati asal dengan beberapa sebab ala-ala itu tekau hitanan itu ketemuannya kesunatan loro matan lana itu hadis diwakil karena ketemuan al-hitanan itu kesunatan loro saat wajib dengan wajib apa usul hadis walau dimikir hasyaka senajan ketemuannya iklan kadari dasar al dimisi atau pelan sadani hasafah memang tu ia sama orang yang ketok hasafah ketika mabune zakar hanya kadar hasafah karena hasafah ulama ya mabune kadar padanya hasafah waktu manutai sekalian uang alat jasang albuk noman hingga karena kilobotno fima ing dalam barang sama kang jarane apa mau farjan ing farji halalan iku halal kana ana apa ilas al haram ana apa haram sajaba iku wajib alai ngatasiman al uslofa hadis wa fil haram lan iku ing dalem nglebokno sing haram iku zina alika budai siksa wa fil halal lan dalam halal mabokno perci zakar min sing dalam halal maksudnya asal itu baik ajaran asani ku huruful mani li qali ta'ala wa in kuntum ma'ana siraka bi junun banjuna fatahharu suci siraka pasara nasiya ing ayat 1 sing lama kusikan atas walai sahala laman ngalai rupa apa almani jangan hal rupa putih ini rupa putih fakat ya harus dimengatakan menetu almani wa apa manu di surat dan yang dalam gambaran putih berarti najis berarti seorang wajib adus wa yamai zulan bedakno hu ing mani sabal insanu bila zati kelan enak hina hurijina ikane metu ne mani bahwa mongko utawi mani iku musibun iku majibna lulusi mani atis wa hurijila metu minal kubur sama jalan ngarep zakar aizot al-mazi apa mazi wal wasi ulan wati Mazi menggadai mazi kemaantannya rapi tentang cair api adu putih yang harus memetua pemain dan seorang nisyawa nalikane Israel syawa wati utai kemaantannya asaru kampu yang yakin juga pemain jatuh dinalikane lemah syawa wakilau mengatai karone wati wal mazi yang kudane pengurusak nopo kilau ma'ludu a'ing wudu weru musibeni dari orang masjid yang kalnya lulus di maring atas ka'ai harijin kaya dina perkara sing itu akhara kang liya ada kang liyane apa haris almania iman wal hikmatu
utai hikmah fi anna hurujal mani yang dari sini metuni mani yujibu wajib na hurus alusai atas li annahu iku karena sune hurujul mani iku idai fiku hormahno hurujul mani alfis lain awak walau sudah atas yukti kawe usul yang jisem sya'ani sisi dengan masyad nangkau rengginas semangat wajar yang dan mirine getah wal mani utai mani indah syafi'i kutahirun suci anak kalau muslimani kuasuka sariku keasalan manusia itu sama mani kalau kan mengkalan ono apa mani kuna bisa nih kuna jes lakul nama kuitin ucap kita inana sini kita manusia makhlukun naik digawe minajasatan sama kalan najis walau ta'ala kuyakul nanti Allah walakat karam maliki memuliakan kita Bani Adam Bani Adam kembali ya berarti kejadiannya orang sangka barang najis berarti mani itu orang najis wal imam utai imam Hanifah yakul nanti kau imam Hanifah binajasati kelan najis mani wa nama tahara tahun sini ucapna hu'eng mani arufu apa nyawa secara Abu Hanifah mani ki najis mani jadi suci ki wis jadi rupa manusia sing sama nyawane lagi mani bisa dianggap suci walau dalam krono arai binajasati wa inama taharat waruh kainal alaqah tahu sudah ketah empel kalau daging kepelatan jalan itu orang yang sering apa ala kawal mudwa ala najasati ma ingatasi najisa ala kawal mudwa cara Abu Hanifah ala kawal mudwa bisa najis mereka cara orang ruhe pakat kala teman-teman menurut Abu Hanifah binajasati kala najisa manis ya anau kalau sinimani kabirun itu jika nolak kinna ashabana tapi ini ashab itu ratu itu nolak ashab alaihi atas Abu Hanifah wakal untuk ashab ina sinimani kalbu zaka itu al-mukhatilan kaya umbel wasalah situ al-haidu haid idha haudan manikana haid sakal mar'atu itu semua taharat mawisuti dalam mar'ah wajah memangkasib alaihi atas mar'ah harus lupa atas dan Rasulullah SAW amaraku perintah Rasul as-sahabat al-sahabat bahwa menikah Rasul mar'ah as-sahabiyata wadan sahabiyah bahwa menikah nabilah marang sahabiyah idan tahat nalikan itu kok haidatu biapa hadirah Watasiri mengkati sasirah semasali nabi salat sasirah Wazhad bulan isyarat ala anak ketune kita Tata bu'u ma Nah ketune Haidah ma Tata bu'u ma halidah Maka niti bangunan kita Biwat isursadan Lawan nyaleno potongan Miskin nama minyak misek Awil talian misek Dahil al-farsi Dalam dalam farsi Saya tidak mengatakan kalau penjaraan al-had di bagian dalam bagian had Arabe itu anifasu bahwa nifas adamu al-harisu kamu itu akibat wilada yang lain loh yang kata anak-anak maka tahu nifas saja membaca al-husru Al-Hamis uta yang kelima kawiyata itu lahir walau bimbitlah dan semacam kawan lahir tapi kempel alat yang terketah ya wajib atus walau lama lahir masyarakat alambar atuh malu dan yang kita sendiri lahir masyarakat kang garing orang atau kaleseh lama khas kang orang itu mau serta mau ledah menobak ketah wajib memang kewajib ala yang atas mar'afal atus Wa'izkulun alam nyebut sopa ulama anak dan jenis bagian dan nisa wa hunna utawi dan nisa iku nadiratan iku langkah salina iku lahir na dan nisa
walau kalan ora lagi dalam kono panggonan urutu batun utai itu telus menurut naik usian sangking bisa mama Sayyidatuna utai susi kita Fatimah alaihissalam walau kalan dalam kono panggonan